Nek kejengkang lho, Di. Apa gasarmu ning uripmu ning ndi angkelmu? Iya lali. Lu ketelisot lho. Lho, gawa sik. Ayo di mak. Ya tolong. Oh, bajingan. Asu. Kasire ngentot. Asu dasi delok kuwi. Kasire ngentot. Oh, asu ambune kok batang. Kasire ngentot, teman-teman. Kok gasir iki yo ngentot piye? Anu ngenteng klontir kok digoleki reneng ya, Mbok? Iya, niku dadi Iki. tengklontir tenan lho. Kok aku nggulang 2.000 kayae. Karena biasanya pabrik gas ya.